Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Wes marep sarapan. Sambele wis mateng pemirsa iki. Masak sambel teri alias iwak asin sing cilik-cilik. Nek ning kene jenenge teri ning nggonmu apa pemirsa? Padha wae ora jenenge iwak apa. Wino era kaprah. Ape sarapan? Mari kita sarapan. Segone lagi mateng panas. Ledele kita utek. Ini masak saiki soalnya nek gak tau entek wis segone hangat sambel teri jos piring sarapan. Mari kita sarapan. Apa ya apa? Kerupuk. Kerupuk pesta, kerupuk cilik. Yes, mari kita sarapan. Harus sambel. Adik Peri cek tidur. Peri cek tidur. Banyu misan. Ombe. Bapak sarapan guys. Bocah. Main BA kopior. Main diksik BA-ne. Ki tetep semangat. Aduh, kerupuk tak templekno apa sego panas sudah dadi mengkeret ya guys. Mengkeret kayak ancus. Kayak apa nih? Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Sarapan monggo pemirsa. Pemirsaku kabeh monggo sarapan. Mbak Ismo lesu. Bar umba-umba, bar nyapu, bar isa-isa dadi alir nih. Pokok koncene sarapan masak tetap semangat, jangan pantang menyerah. Kerupuknya mempem guys. Oh, yang kulkas tidak juga apa-apa. Kacang saya belanja. Makan karungan itu nikmatnya luar biasa guys. Malah seneng sambel timbang jangan lodeh. Nih kelang lodeh yang nganggur. Gak dipangan. Wah. Apa? Caranya kriuk. Mantap sekali. Pedas guys. Berarti masih tidur kosong. Dek bengi
anu meneng Roro ki meneng gleweran. Iki kena apa? Iki kangen ayah. Meneng ae. Nangis ngguri lawang ngono lho. Kadang kene sing anu. Mbah atine kudu piye? Nangis kene abene guys dek peri iki. Roro kaya aku dek iki. Roro gleweran ngono lho ya Agung, tapi kene abene. Wis kaya aku dek cilik pun ngono sempaan. Anak nangis. Lah kenapa? Gak roh tak takoki. Meneng ae aku. Apa kangen kowe paling aku. Terus ya. Wis telepon gak tau gelem omongan. Terus cek HP ini kayak nom. Per, kenapa? Kok iya nak purikan. Koyok kue kok terai purikan. Aku juga. Nek nangis ngono ki meneng Roro glewer. Wis dikirimi duit ayah nak nggo jajan. Sarapan nak? Nek jalan asem. Aku pekan iki. Kape wong? Apa? Asam nggo awan. Iya sih. Mbok ya wis urung duwe apa blonjo sik. Pakei sasakan. Kita sarapan Nyambel teri. Mangan aku saiki apa enek guys, sementara segar. Mangan ayo. Mang rencana apa kelan asem glodong telo ambek terong anu. Duwe asem. Duwe asem sitok apa ramen guritan glodong telo kok ki merambet dadi akeh. Soalnya ini jangan lodeh, jangan asem seger. Iki soalnya gadoke sambal teri. Tapi urung kelan, jek pengen teni Mbak Jah. Mbak Jah ku ngliwat. Mbak Jah awan. Oh, Cek, Mam. Ter. Ini. Perang-perang dino iki gak iso turu, guys, gatelen bocah. Isik-isik ae. Lujet. Maklaminan. Kulino ndek cilik ki nganggo tepas gede dadi mungkin kurang banter lah tepase sing ngadeg kuwi anu njaluk wis diresiki njaluk krak ngono lho. Nek engke yang mau. Oh. Emang ana asem, Mama? Ah, kelan asem. Luweh. Enak eh. Mak iki nek kelan asem minuk iso kecut legi piye? Nek kelan asem ki inuk tanganem iso kecut legi piye seger. Nggih. Oh, tak kasih iki jangan mae. Aku ki mbek mae ngene iki gentenan, guys. Iki, Mak. Tak sarapan wae ya. Enggak apa sarapan kok. Udah mek sambel. Kalau sambel terasi, sambel teri. Sambel terasi aja lah, enak. Panas sih. Pada sarapan, Fer. Samaran. Panas, Nak. Jajal jangan asem. Ya wis aku kelan sesuk ae. Dikek sak mangkok ya wis wong sing mangan aku tok mbek Peri. Peri ngene iki kok nek gak gelem sambel ndek sambel ya seneng doyan nek gak gelem oh gawe mie ngono. Ndadar ndok ya arek. Tapi nek gak njaluk ndok ya gak gelem mangan mbek ndok. Mangan ndek oseng-oseng kangkung doyan. Ndek iki oseng-oseng kangkung. Oseng-oseng pentut. Pentut nek guri pentut apa, Mak? Apa? Tak osengi. Enak. Ngono ah. Dioseng mbek tempe. Saya wis gantol kowe, tak gantol. Ya sarapan. Sarapan. Pari seneng nek oseng pentut. Jam, Pak. Sesuk dioseng. Aku sore. Aku gantol di sore kok. Dingi sore. Aku bebek karo. Jangan, Mak. Enak. Pecut lagi. Pung kok. HP panas. Enggak anu panas. Aku sarapan sama tempe mu. Terus besok lesu to nih. Lah ya. Sementing sarapan sik. Aku iki berubah-ubah. Kelan gopo ke kelan?
Ayo nek ngono sesuk ae mangki pengen tak seger ngono lan asem. Ningi lho daerah kepangan dibuak. Ya ngiler. Tak buat jangan bunga. Entek ngono. Gak entek. Masake sithik ae enak. Wis sithik ya. Masak gak enak. Aduh lesu enak. Saentong parek luweh. Itu kan sarapannya, Per. Sarapan. Kalau kayak mau tanya. Itu bisa asam. Mani ngene wis nikmat, guys, disyukuri. Mampir sambelan yang waras ya. Nek lambene sementing gak lara. Nek lara yo mangan mbek apa ae gak enak. Ayo Mbak Kam genen masak. Apa nih? Enak jangane. Luwih iki terus sedep kok yo dikira. Lu asemnya enak. Nang saiki anggo tepung ora wis. Ah kayak tepung. Ayo apa? Ora kelet buat. Tepung tak kayak tepung manggung. Tepung beras tuh. Lengo yo kena. Tapi lunyu, tepung Ya, ana ayu resik. tapi lunyu. Aku resik tepung beras. Tak plok-plok sik coba cek. Maju. Nek bengi kakung nggak? Telepon kangen putune paling nganu. Apa yo rekreasi. Tanggal 10 Apa? kakung. Doe yo dijak budhe mulai Terus sih sak desa pe dijak jalan-jalan karo anake. melok wis. Pating patang bis. Doe ra tak pengen melok soalnya grunu-grunu wis tuwek. Geleki kok motor. Ngono mah dibonangi yo. Dadi sing melok kakung ambek masku. Apa ning ku lho? Gua Cerawang. Terus bar kuwi pengen noyo gimbal. Pirang-pirang bis yo lanang wedok dijak kabeh sak dulure sak Jampi. Ditukokno seragam klambi. Keluarga desa Jampi ngono. Sampai enek grup. Aduh dek bengi teleponan sampai suwi rong jaman. Bar teleponan mbek Ayah Ferry terus kena kakung sing telepon. Naya gimbal ning Bluro kono lho. Ambek endi Trawangan. Sing ngajak Mas An kan wong pun ning Bluro. Bener ya. Segeri mak, tapi panas. Terus alhamdulillah wis wareg. Mbane kan aku mah ngadang saidik mak, soalnya ndene ijek kalau tak peming. Aku buah beras sih. Njuri. Buah beras. Sak Beras ini. Buah beras ya. Nanti berkat tak pandekan enak. Sampai. Ya kayak wong jam ya. Mari untuk yo ngono. Buah ning kene yo untuk ngono kuwi, guys. Kerupuk apa ya sego. Untuk kerupuk. Duit untuk roti. Teh. Wah, bayi. Nek cah enom iki duwe ae, akeh nek barang tanggane ae iki. Nek adoh wis kon nggo gawan wegah. Meskipun enek tas lho, aku awang mangan. Sambele pedesen lombok sawah. Heeh. Aduh. Lombok iki meh koyo lombok setan nih, Mak. Tapi Sing salah ki. Lah yo koyo meh koyo lombok padahal lomboke biasa yo, Jawa, tapi dhek meh koyo lombok setan. Tuwek pedes sing mbayani sithik ngono wis. Disubal tomat. alah kok nyambel pulo heran kabeh. Wat tanduri kabeh mak mubeng. Iwo tengen. Mana kalaman gak gemuk. Iki tak kei mubeng ya ora gelem modot iki. Sing modet yo kono kuwi. Kuwi tak kei joglo neh sih lho, gak tak kei lombok neh. Ini saya lombok misale iki. Yo terong mbek lombok ana. Sekarang dulu nempet ngono. Nanti aku ambilin rompet wah, kuwi pinggiran iki rompet. Pakai sarapan. Dek nondok apa mie? Mie per, Tak gewekno. mie. Nek kan njaluk ora gelem. Oh nyemo. Ndok ben mbok kei iki lho cara ngono mbok dadarno nek wong ora njaluk emoh. Emoh. Lah njaluk. Ndok enak adem. Dadar ndok. Aku ki sampe bingung dik kan njaluk. Ora ndok ngene iki, tak kira kuninge kok dhewe njaluk apa? Ndoke digodhog, mau digoreng. Yo mangkune tok. Kuning iki ning tengah, Bu. Tak kira ki diceplok ngono ki lho, kan kuninge ning tengah. Biasane aku nek goreng tak kopi Mak. Tak kira njuk dadaran ndok ceplok ngono. Dadar ora ngene iki, Bu. Sebunder iki lho.
Ya Allah, ndok godhog per aku ki ngono. Anget arek nek kemangan ndok gak seneng, gak hobi. Senengane iki kaya aku seng-osengan. Oseng opo? Iki seneng jamur kok iki kae seneng. Sambat apa sama pasang. Oseng kathek ya seneng, oseng Oseng kangkung kentut. seneng, oseng kentut seneng. Iki seneng oseng-osengan anakku kaya aku. Nek kaya Pak Anies senengane jangan lodeh. Lodeh panggang seneng, Peri gak patek seneng. Kuwi tak gandol larit aku anjene mek dhendhek. Dikek nganu, dioseng dikeki anu enak. Cek iya mbok cek. Ya tak osekane. Ya wis ngono guys, gimana ya sarapan. Wis mateng masake gak tak konten wong nyambel tok ya, nyambel teri. Mak iklan asem. Aku kemang ki anu Mak, apa iklan asem ki karena roh asem. Aku jek duwe asem kok ngetimpung kok kowe man. Ngene iki iklan asem dong tero dikeki terong ini. Teronge dioceki koyo kowe ngono kan lho. Dioceki. Nek matane nek wong landu klan terong iki gak dioceki, guys. Oh, aku. Nek dioceki kan iso lemes ya, Mak. Kali bagi ya diceki kan terong. Iya randu yo gak tau dioceki, tapi nek dioceki ki inu yo. Heeh. Iso lemes. Wong iki cerita kelasem gimana atas. Enak iki. Kates kelo asem. Heeh, enak. Lagi tumuk aku, Mak. Enak. Ya wis ki pedang mergawe liyane, guys. Mbak Isma ki jek akeh ki gaweane kabeh tak konten apa ae pokoknya tetep semangat. Apa ae tak dadekno tema saiki. Arep apa wae. Ki jek enek-enek duwe tema-tema. Nek matan ki temane akeh awake lagi loyo. Gak iso tangi. Nek matan awake semangat tangi tapi temane gak duwe kopior. Nek matan piro-piro sementing tetap kalian apa delok ya pemirsa disyukuri untuk piro-piro dikelompokno sithik-sithik sesuai dadi bukit jarene ngono. Ayo Dek. Bar. Ya mangan nek celuk-celuk. Masa kok ngene nganu tangi dadak nglindur turune. Yang goleki. Saneng. Bengi nangis leweran. Enak apa aku ngono. Ya kelo ya. Maam ya nganu. Roro ki dileweran nek nangis kene abene ning guri lawang kene mak. Tak gotong ning gone bayang. Kowe iki kena apa? Kowe kangen ayam. Jaluk dhuwit 10.000 dienggo tuku apa tuku sosis gedhi. Terus tak kei budal kae tuku. Ngono nangis nanti kei dhuwit wong tak kirimi ngono. Nangis. Leweran tapi yo mau omongan. Tapi nek mbek kakonge gelem omongan dik sore kae. Karo kakung karo doe omongan. Kita kok ibu piye kae pek doe. Madam itu. Wis wareg. Sarapan sing penting pakai pergawe klopo ka lho. Nganu yo Mak, kantil yo. Di ngono kantil. Saiki. Iki cuma cok dengil Dhisik cilik e anggeren Betul saya ane cok. Ini cok. Iya. Loro ya. Cukup bocah. Lah ya juk ngono. Ki nganu apa? Sik ngenten. Oke. Ya wis ngono pemirsa. Aku tak tutupi kontene rung adus sih. Oh ya. Wis kopior rasane teku wisan. Omong apa nek ngoceh dhewe koyo ngene. Wis ngono Mbak Isma pamit becik titik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis nek mangan iki. Ayo.